Nah, ini nanti piranti yang akan digunakan untuk bancaan nggih Mbah nggih. Wonten gedang, wonten takir nggih Mbah, wonten niku. Takir, jajanan lain sebagainya nanti akan kita sepilkan pada saat di sawah nggih Mbah. Nek niki wonten ingkunge nggih niki. Niki wonten ingkunge, ana bumbune. Niki nek ngarani bancaan apa, Bu? Nyajeni ngirim sawah. Oh, nyajeni mblowoki, ngirim sawah. Ini dilaksanakan pada saat padi usia berapa, Bu? Setelah tanam pokoknya. Oh, pokoknya dilaksanakan setelah tanam. Yang penting seneng dinane nggih. Niki berarti mangke ibu-ibu sekitar mriki do nderek sedanten. Sing sepuh-sepuh mboten nderek, mangke berkate dicangkengke ngoten nggih. Aku tak tutupi tak suwek tak. Aku dene dateng dijaleni kabeh kok. Persiapan iki sedulur. Ngenteni iki mau ibu-ibu sing sebagian wong undang-undang. Nah, ini sudah sampai sawah. Nanti akan didoakan ngoten nggih Bu nggih. Akan didoakan dan dilaksanakan acara tradisinya. Gusti bahwa dimen kuwi Giantini. Proses pembagian ambengan. Niku napa gede niku? Wah, gemblonge sak dunak. Oh, wonten gemblong putih, wonten gemblong abang nggih. Ayo gedange dicekleki. Niki ndamel boco. Ndamel boco. Iki ana sing cilik, ana sing gedhe ora apa-apa ya. Pipo pabrik sing padha ngelen sing sayok-sayok. Sebuah tradisi kuno peninggalan leluhur yang masih dijaga dan masih dilaksanakan.
momen-momen seperti ini mungkin sudah langka ya di kawasan perkotaan. Ini merupakan tradisi Blowoi atau tradisi nyajeni bancaan di sawah, dilaksanakan setelah tandur atau setelah bertanam padi. Ini aneka jajanannya seperti ini. Jadi selain ada nasi, ayam panggang, itu juga ada gemblong abang, gemblong putih, ada cengkaruk, kemudian ada juga pisang. Ini sistemnya Banjardowo. Tapi karena ning sawah sebelum Banjardowo ku ya sing kajatan do ning kok kono kok terus dilong-longno ngoten nggih Bu nggih. Nek ngarani Banjardowo. Mboten Banjar Kulon, mboten Banjarjo tapi Banjardowo. Iki dibagi rata kabeh engko padha oleh nggih Bu nggih. Dibuntel godhong gedang. Ya ayam panggange yo disuwir-suwir. Dadi kabeh rata. Iki Mbak Uti karo momong putune niki ceritane. Putune ora gelem ditinggal mbae. Wis ya. Mbak Ti, ngeten iki berarti mangke ditinggal teng mriki. Iya, sing dase digagahi Pak. Ndoke kali ayame dipendet. Nek ngarani digagaki niku wau. Gaok ngoten. Wis ya iki ya. Ana jagung bakare bareng Mbak Ti. Nggih. Endhog, jagung bakar, iwak, takir. Niku merang nggih Mbak Ti. Niku wonten bumbune niki nggih. Sapa kowe? Mbak Ti. Kabul kajate Mbah. Nah ini sebuah tradisi luhur peninggalan nenek moyang zaman dulu, yaitu bancaan Blowoi atau bancaan nyajeni yang dilaksanakan di sawah ketika setelah bertanam padi. Kajatan ini banyak dilakukan oleh ibu-ibu ya. Bisa kita saksikan ini mayoritas ibu-ibu semua, podo guyub, podo rukun, kebersamaan. Nah ini kita akan melihat persiapannya. Nuwun Bu. Oh niki ambenge pun disiapkan niki.
Iki ambenge wis ditata, diadahi dunak ngene iki. Dunak sing siji isine jajanan sego, dunak sijine isine ayam panggang nggih, Bu. Ningali angsal, Bu. Ayam panggange tembine mboten ketinggalan nggih, Bu. Bubur. Mangkane diarani bancaan blowoki. Dadi bubure mboten ketinggalan nggih. Nek iki gedang jajan saandane nggih. Nek padha penasaran, ayo langsung melok kajatan ning sawah. Iki karo ngenteni tangga-tangga do nglumpuk nggih Bu ngeten iki nggih. Sing kakung seniman. Nah, ini persiapan akan berangkat ke sawah. Ini Mbak ini membawa bubur sama itu apa Mbak ngarani? Merang. Bubur karo merang. Iki karo ngenteni warga kene padha ngumpul. Oh, persiapan betetas. Mangke nggak ada berkat. Oh, berarti niki mangke lokasinya nggak cuma satu sawah. Oh, tiap sawah nggih berarti niki nggih, Bu. Ayo Cang, kena kerja Cang. Ayo kerja aku cuma boleh beras itu lho. Sudah mau menuju ke sawah. Jadi semua tetangga dipanggil semua untuk ikut bacaan.
Wah nek Bu mlaku cocok Bu, aku ndak melok iki mangke. Bu mlaku runtung-runtung jejer-jejer kok karnaval nggih. Walah seru mesti. Sing tok-tok mang abene apa Bu? Wonten pinten lokasi niki mangke mak nih? Terus oh masih ada 4 lokasi nggih. Oh. Ini masih ada 4 lokasi. Kajati ini pindah lokasi lagi setelah dari sini. Atas lho Bu. Kenapa kita suka untuk belusukan ke pedesaan, untuk jalan-jalan dan juga silaturahmi menyapa sedulur yang ada di desa. Karena ketika kita berbicara tentang desa, banyak sekali kisah-kisah yang bisa kita temukan, yang bisa kita bagikan untuk pemirsa. Entah itu
tentang alam yang indah, tentang tradisi, adat, budaya, dan juga kearifan lokal. Salah satunya tradisi bancaan yang masih dilaksanakan, diuri-uri, dan dijaga hingga saat ini. Kita berjalan menuju Pematang Sawah untuk tradisi bancaan Blowokan. Pokoknya anggar sing tok gurine tas iku ana 10 ana 20 pokoke lebone kabeh. Kurang siji kalane iki. Agung kuwareran yo. Aku iki mari wong kuwareken telu dhewe. Wong pira wong telu gongko dhewe lah. Berarti gawanem tembor barang mang. Satu proses apa nek bara ya. Oke lanjut tas ya sampe. Tembor bareng lho aku ngantek ra duwe adah tembor tak nggadah lho. Tas aja ora duwe. Keluargamu loro-loro. Iya lho, iki apa? Lah iya, ada tembor bareng kok. Oh, ben, ada sing pakai dipa iki. Ora pi, iki anyar cah langsung tak gadah ngene iki. Nek tenan gene wong tak pangan-pangan dhewe. Seperangan. Nak pitik. Puci anang nyemegamanku ngene lho aku. Wis kurang siji. Kurang siji tak. Kurang. Ketipis saya ora jumlahnya pengira sih pakai glinding. Cilik-cilik lah. Kurang telu tak ya? Menawa? Jalan Cang, berkat Cang. Aku ngawah nikah ya. Jalan tene Pit. Urung menawa. Ya Pit. Aku yo urung. Mangan kolak dhewe Cang tak pangan aja. Tak rasane. Ya ada masak ra ngeling mangan. Irung ngono. Tukange anu. Irung ana Pak Arif tak kene. Pak Arif remela kengkung. Pak Arif yo kengkung wong ngomong-ngomong. Iya. Tembor diadahi Tembor ada. Ini itu momen guyub rukun kebersamaan para sedulur di desa. Ya kayak ngene iki nggih Bu nggih. Ngene iki ora ngono ya satron jenenge kok. Lah nggih. Ora rukun. Wis kok. Lakone ana ae nggih Bu nggih. Pokoke tukang guyone mesti ana, ben ora sepaneng oleh mergawe. Ben ana hiburane. Sing mau mangkelan kersane niku Pak, mundur kondangan Pak mungkin Pak. Nek ra melok kondangan nak berkate sandal gede-gede.
Lah piye kok ngerti anu mangkel atine kan rasa. Nah, ini doa dipimpin oleh Makni ini. Tidak malaikat dipun hormati ingkang dawuh sasabun kula ingkang nggih keplo sekawan. Bila malaikat dipun hormati kekuatan ibu kota ini. Tidak malaikat dipun hormati tahun 2011 dinten 17 Pak kesanipun dibekal lalu pramila sedaya kita hormat segala taala satya selamat selamat sang Islam sampai kasih berdoa selamat sang keprabine sak barokahane selamat sak ngasih sak pawitipun sampun dasaran dipun padu sandang lawan kedua katepi atur pun kata ketaatan irahipun sampun cekapan dimpun tidak akan pramila para sedaya arep trapo pun jenenge bekas niki mung kota kula sini panjenenganipun ingkang sarapan ndi ndang Amin. Ulah hati. Amin. Amin. Ya kula idolem sitok iki ora nandang piye blas. Amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Aku nek takon hati-hati nang gagak endok mentang kok nang ditak-tak. Iya berarti ndekne. Gau-gau niku berarti dipangan gagak ta pripun? Nggih. Kula gagake. Sing dadi gagak wong. Oh, sing dadi gagak wonge. Nggih. Mari jaman sakniki pun mboten wonten gagak nggih. Mboten enten dadi tiyange sing gagak. Dadi sing gagake wonge. Urung segane urung ana. Segane urung ana takluk-takluk adune tok. Makmuk iku apa lale? Upin-ipin ya Dita ya. Iya. Oh, yang keempat di tengah sawah mriko mangke. Oh. Jadi yang lokasi keempat sedikit jauh sedulur ke arah sumur sana. Upin-ipin ya. Ada apa iki, Mak? Mang. Aku ora lho. Alah tambah budak aku telu. Lihat bumbune kena sing mburi gak kakan bumbon ngene. Gak apa-apa. Iki sampun. Wis. Wis. Kareng idul jam gede. Tutupna aku pi. Apa aku rasane. Sale kok pulan kok. Wis Seni Pak ya jarene. Ngene Pak iki njero Pak. Ono sing babal ya. Iku ndak punten Mbak kalong rok to. Enggak manros. Ya sing suka-suka bumbu-bumbu tok cah nandum kok. Malah tembore nganti ra kabdo kleruk cah. Jahat iki. Jahat ora ketara ana. Ora do didel dileboni terus ora kamot kabeh. Kabul kajate. Ayo mulai ngenten kon aku. Ya sanggon 50-an Pak. Gamane digawa kabeh lho cah aku ora nggawa gaman lho. Gawa kok aja kok iso. Kan gagak gaman. Ora digawa gantian ngono. Matur nuwun nggih, Bu. Nggih, jenengan Pak. Kula Arep mboten Bapak. Templek griya niku malah. oh mriko. Nggih. Jenengan kalih langsung mriko. Oh nggih nggih. Wah iki dijak neh iki sedulur. Karek pasande ngomong. Apa nek sing dong digagaki? Apa? Ombe anu. Ada apa? Gedang plutok. Mantano. Kok ngene ana sini? Ngene mak agung. Ora ndek gedang plutok mateng saugel lho. Pak nang ngene gagakna. Nilai kabeh. Ning Bogor gak ana kok. Tak ugel kok. Ning ndi kowe? Lah yo ning depan dituku ra ana aku sak ndi ya. Aku ngiringan iku ndok kali ayo. Oh, bapak tak ora enak kan. Ana yo wis apa-apa. Ini gagak ya. Oh, liane.
Ketupat gitu, ngono. Gelek-gelek. Jelas. Tak bosen-bosen kita berpetualang, kita belusuan dari desa ke desa untuk menyajikan sebuah pemandangan yang indah, entah itu tentang budaya, adat, tradisi, dan juga kearifan lokal yang ada di desa. Kali ini kegiatan bancaan terus berlanjut di kawasan persawahan yang lainnya. Kita akan mengikuti ibu-ibu yang masih terus semangat untuk bancaan.